Surak rame gumuruh budale wadya polo. Yo wadya polo Putra Jaya lho. Budaleng pradya saka wasiaka padha lumaksana sing baris cacatya umbal-umbal swara ketinaka pinarang prasar tampur saling salampretan wujud yang buta gede banget yo Ele, redo punya, yo, Mas Haris punya, le, Baju Nono. Pepe ning yor pepe dapyak bodlek wujuding iblis laknat yo jejogetan yo bandaku yo donyaku gede banget buta saking kidul arane yo iya ayo sronene nek no sronene Corona turu, bentar langsung, bentar sih. Loh. Hehehe, ha, loh. Harakon, harare, ya harare. Lo, ayo teh, lo. Ayo teh, semangat teh. Oh, yo, ya. Yai. Oh, Lo. Ya. Nadi. Oh, kate nyogok. Kate nombok wong ele. Iso. Papat cacahe papat onone kang iya lho
son gantenan no silih berganti alon-alon Putra Jaya alon-alon kanthi kelakon yo ya yo lo ayo rejekane Warsito lo la lo la le ya trompet, bikin trompet tempat ini. Oh, ho, ya, le, ya. Ayo bikin trompet tempat no, trompet bikin tempat no. Lah, mengslek. Sito Putra Jaya yo aduh alon ayo Kang David Ambon Pro Kangkung iya lo ya lo ya Ayo persiapan no.
dayun pinarakno alon-alone. Ayo. Ayo Gusti Ratumu rawuh bengi no. Harare harare. Weneno yayi. Para wadya bala putra Jaya. Dalu punika awake dhewe sami kepal wonten Bonsari Kidul Yasa Wilangun kene no. Ayo ngaye tugas saking. Aduh. Dalange melok kaget. Ayo Pak David, monggo katuran. Jagat yo mae sungkara yo jagat mane moyo. Juret. Suep. Dawuh. Panja. Dawuh. Pak David. Kok iso dawuh ki lho. Ya dawuh no. Penyanyi. Lah yo ngono to. Juret. Mangertenono ing dinaning iki bengi iki. Awake dhewe sak wadya bala papat cayahe. Yo. Menandhi ngundangane kadangku lanang yaiku Mas Dery. Ing dinaning iki ngempalno kowe ya dapuramu Warsito. Ado-ado saka Brangwetan Banyuwangi kowe mek gur goncelan sampur. Iya. Mangertenono anakku Dery kuwi ya uga wong seniman. Ing dinaning iki dheweke mulakrama yaiku rabi. Ngundang awake dhewe lan wadyabala saka Lumajang Jember bala-bala reog. Tepuk tangan. Yo tak tambahi. Piye? Suep dawuh. Kowe minangka MC. Iya. Sing ngatur adicara ing dinaning iki. Nggih. Kowe balik aja nganti ngujiwaning kadangku lanang Dery. Wis, aku bengi prei ndak mampir. Iya, aja mampir. Nanging aku kaget. Iya. Kaget ngene. Kaget piye? Biasa lek kowe nyekel mic sing situ iku lho. Lah kok nyekel slompret iki piye aturane? Oh, demen. Iya. Oh, pindah profesi. Kok kabeh dicakep. MC dicakep. Iya. Nah, slompret marine lak jaranan kabeh dicakep karo cangkeme. Lho, tahun wingi nyakal di Madura. Oh iya. Menok telu kerapan sapi. Warsito sak wadyabala Ambon tuan minangka nayaka ning praja saka tlatah Lumajang ning dinaning iki aku mung weling karo kadangku anakku lanang Dery. Kowe senengo anggene rabi tapi ojo seneng-seneng rabi. Yo. Ning lek seneng rabi seneng nalika rabi kuwi mung sepisan selawase kaya to Suep iki setia. Yo setia. Iya. Dawane ana. Dawane setiap
tikungan. Ojo ngono. Ya ndak maksudnya nek tanggapan ana jope. Iki tontonan yo uga dadi tuntunan yo. Ya, tuntunan. Ya. Ning ojo kaya dapurane Warsito. Apa Warsito? Senengane Raben. Toh, lerenono, lekmu Raben. Tapi ora apa-apa le. Loh. Kowe lanang tenang daripada demen karo ulum. Ulum. Ulum kenek. Iya. Mulai wit dingenane. Iya. Ayo le. Kripik gedang kripik telo titik edang wonten rata. Iya no. Tutno lakune mung Kakang yo Yai. Yo. Ayo no. Tutukne no. Ayo murid-murid. Iya. Aja mikirin cimol ya. Ho Ayo Bayu. Di rumah boboke. Iya. Ayo. Kang Warsiti ya. Iya. Ambon rada sangar lagi.
oh, oh. Lagi asli dari BWI ya, Banyuwangi. Oh, iya, iya. Iya, ada pepucaning hati ya, Kang Ridwan. Os, os, iya, os, asli, iya. Sepasang tunggal hilang, ayo maju. Warsito boleh punya semangat ya. Os, iya, ayo bersiap manis, hilang, awas hilang, iya, sepasang tunggal, iya, ayo, tiga biduan Putrajaya. Os, Kang Wahyu. Waduh, senior kita ada Warsiti.
Kedungrejo. Matur nuwun. Terima kasih. Monggo kagem bolo-bolo Kedungrejo sing badhe nyawer katuran Kedungrejo. Lho. Masa delok to. Rasot mengkari rasa angen mengkari angenan susah senenge pahit manis mengkari cerita saikine kadung riko kepengen atur isun ikhlas mong bisa Wonge teko. Ayo Wadi. Apa kabar? Digowo, kabar. Salah suruh wis ceropo sing bisa nyawiri kasih. Ayo Mbak. Joget ono alon-alon. Yo. Tapi isen wong sadar diri isen kepingin riko seneng masih sing bisa urip Lho. Saya tawari wangun dasar ayu ngecek kuning orang lokal adikku dadi kuning mesemo sedidik aku wis trimo lalalo Hararing iki rumah ule oyo aja dan menarik dari jauh tinggi ke tempat kau berada. Oh ya, lo. Lo, wah, lo, adalah, yo, hati-hati ger, yo, lo, lo,
le, la. Lo. Ayo. Ayo to, iki mikir digojari to. Mikir to, warsi to. Lak. Madek. Ning dina iki aku ora lega ora lilo lek urung iso. Mandekane ning dina iki ya. Dawuh kali malah. Ning dina iki aku arep balelo. Wiwit biyen nganti saiki urip ora kepenak. Ora lega. Lek urung bisa nglengserke ratu sing ora kepenak. Piye? Rungokno kupingmu, elekno mripatmu Yo. Wiwit biyen aku ora lega. Ning kowe wong janji marang aku. Aku wit biyen jane mbok urip kepenak ning nyatane nganti saiki aku keplatak. Dadi ning kowe dinane iki bakal balelo marang aku. Bakal balelo marang ratune Kamangka wiwit biyen kowe kelawan aku ora ana balung rene. Ora ana sing bakal misane kayata Suem karo Mamuk. Ngalor Mamuk ngetutno. Kidul Suem ngetutno. Nang bebekan Suem yo ngetutno. Bebekan gegermu iku ah. Lho, Bebekan saiki genti. oh ngono. Tutup bebek saiki. Mentok. Ayo duduk soang. Suwang. Dadine kowe bakal balelo marang Bu Kakang. Wiwit biyen nganti saiki tetep ora lega Ning dinaning iki wis tak kadang-kadang Tokno solah kridamu. Yai, sektimu sakpiro tak bakal tak jajaki. Loh. Isuk sore awan bengi tak medeni. Mung prejengan ning awakmu ora bakal mundur sak jangkah. Ngertenono ora mbok kene ning dina ning iki. Tentokne papan alun-alun. Ayo aja guna mantanmu guna. Sopo sing bakal menang jurite kowe apa aku? Ayo tentokne ning bane iki.
mulai angker iki. Oh. Ayo, wayahe, Kang Dery wayahe, mulai angker, ayo. Aduh, Yai. Aduh, ampun, Yai. Yo. Sahur. Alon Yai, alon ger. Bocah podo mikir ayo. Mulai angker iki kan yo. Putrajaya. Aduh, hati-hati ger. Alon. Hati-hati ger. Yo tuh. Ora tepak, ora kena. Tepak deh. Ora kena, luput. Sayo, yo. Ora kena. Awake rek, yo. Ora kena luput. Baleni. Yo. Ora kena. Yo. Darshan. Warsek. Banyuwangi le. Aduh ampun rek. Ampun. Aduh. Toh.
kleru. Luput. Kleru Ambon kancane. Ya. Kleru kancane. Oh. Ayo, papakno sing tepak dhisik. Lho, aja Ambon maneh. Ambon. Toh, iki mikir toh. Iki ngene. Iki loro. Ulang-ulang gegermu ulang. Entenge ulang-ulang. Ujian lah ulang-ulang. Woi. Tah, iku tangane ngene moro-moro. Iku. Ulang ujian nasional lah ulangi. Woi gak usah, Bu. Tangane ngene yo. Wah, Bu pengen pindho pasan. Ngene iki lho mosok gak ngerteni. Sopo bocah iki? Oh, aku neh. Ayo. Wancine anggonmu makarya nak ya. Ambon. Ayo no. Rejengane Ambon rawa kangkung. Aduh. Tangane ngejo ngene. Pentelu. Tanganku. Iki belur. Beror. Reply, GP di reply. Berur, tangannya berur. Aduh. Saipet pengen telu. Ayo saipet toh. Motion apa motion? Ayo Kang Dery, maju Kang Dery. Si uji coba iki, uji coba. Ayo Bapak Atiman, Ibu Atiman, sekeluarga, monggo sampai medal sahabat tawe. Tono. Oh, reku. Oh, Tono. Biayaan. Ayo, ojo nganti eker-ekeran, ayo. Belum. Maderi, monggo. Tolong. Itu kebanjiran, tolong. Apa ayo? Si, Maderi, Mas Dery. Mantene, Bon. Oh, mantan Loh, beli kon mecut. Ayo cut. Loh. Awakmu iki gelem entuk sang apa ora jane? Ayo. Iki buta ya gendar seng ya gendar so. Ayo. Warso, butane warso. Ayo. Gini. Gawon rene no. Wono wingit. Gorene no. Wono wingit ya werit. Uringin kembar. Gorene. Dari ini oder dang mari dang wis dari Islam Der. Timur. Gorene mantene jam metu. Mantan wedok. Mbak Galo pundi? Mbak Suma. Oh, Suma nambah ali ngawur. Ayo. Der. Ini cah bagus. Cahayu Mbak Galo monggo katuran mriki. Dateng sasono Pak Gelat sepotile. Ayo mantene kokon mecut buta le. Yo Mas Dery yo Mbak Galo. Ayo katuran dipinangan nih alon-alon. Contonono to. Wah.
Ngene. Diwasi. Ayo. Diwasi. Ayo Der. At. Solae Der. Solae. Ayo Solae Deri manten lanang. Ayo. Solae Der. Solae. Apa ya iso kira-kira? Siji, loro, telu, papat, 500. Pokok iso ndak iso 500, manteni 500. Sak pecutan 100 ewaw. Ayo. Nek loro yo 200 ewaw. Ayo nek 500 ewaw. 500 ewaw. Bayaran. Baisin banda. Loro. Koyo lebih telu ya. Oh 5.000 wow. Modune anjlok, gak kaprak. Gua kebacut 5.000 wow. Manten medok, manten putri, Mbak Galo, monggo. Katuran. Ndak usah solano. Langsung pecut. Lo. Hup. Lah kok robo butone robo. Butone robo no. Hei, biluran aku iki lho. Biluran Ambon. Ambon nganti cakrangen dipecut. Beror iki bisa. Mirur. Ngono 5.000 wow. Ayo. 5.000 wow. Siji, loro, telu, papat, 40.000. Lho piro? Mau 1.000 wow. Lho, wedok. 1.000 wow. 5.000. Der tambah ono. Loro. Yo, Yo, 2 meter wow. Yo, duwung papat sing sabar ae butone. siji kalau Siji 10.000. Biung Jember gini 10.000 rek. oh loran. Yo, iya wis, mandar selamat to mulai buta iki no. Ayo no. Dorong siji. Budal tekan omah dungone sak jam setengah. Temen wis. Oleh 10.000. To Warsito sabar aja to. Tambahi ten, manten. Tambahi ten. Aduh tambahi ten. Tambahno ten. Aduh omah iki. Dung langkap mosok dungo tekan omah setengah jam oleh 10.000. Papat. 10.000. Yo, peni wis. Tukono menyan oleh 2 kilo esuk dungo. Yo mandar selamat ae mulai butuh. Oh, ndak arep nang duwe. Marine no tunggale. Kari Bapak Atiman, tuan rumah monggo. Bapak Atiman. Nggih, Bapak Atiman. Bapake. Ndi, Bapake Deri. Bapak Atiman monggo mriki. Nah iku wonge. Iku lho.
Dapi dak weruh aku sing ero. Iku lho, longgo iku paranono iku lho, badian. Nguyu. Duduk. Ika to. Hei. Ora sungkan. To, iko lho iko wonge badian. Duduk iko lho, kae. Lah ngadeg lah kuwi. Lah iki lho. Nah, Lah lho. sik marani bolone. Sampeyan Beno nyewa itu bubuhan akeh apa? butone no ya. Sik. Iki mlebu koyo njemuk berkat. Iya, Nyawere berkat gak duwe. iya berkate butono bengi iki. Iya. Papat kabeh. Nawono. Lungguh ono ngelek-ngeleki no. Iya. Iya, lah lek wono elek, golekno pilok dicet. Sawangane. Sawang. Kowe ngelokno wono elek rupamu lho. Lah lek wono elek, golekno pilok ceten wono. Cek apik. Lah meneng kono malah kering ini tok ae. Cangkir ah. Ayo Bapak Adiman, dulure sing teko Sumatera mbon. Teko bengi iki teko Sumatera. Kok. Teko Riau. Iki wono. Wono teko macam ragam pulo-pulo no. Iya. Wono elek tukono pilok 5.000 apik. Oh iya wono ngamuk le. Bapak Atiman monggo dipun rantos. Sik no, aja muring-muring sik, mari tuan rumah metu. Oh arek iki rek. Lagi ramanipun Mas Dery, Bapak Atiman, yo Bonsari Kidul. Ya, maju butone. Dipapakno barisane. A E A B A E A E Lo cepakno tangane, cepakno lengene butone. Pak David. Lho. Siji. Loro. Telu. Papat. 4 juta wow. Tuan rumah 4 juta wow. Enak. Iku belo. Iya. Tuan rumah siji yo, siji no. Ayo, disangoni Pak Timan. Bonsari Kidul. Nah. Loh, Pakde, sampe Kene ae. Foto bareng. Oh, wonten budayawan Lumajang LAB. Nggih. Viral tekan Korea pokoknya ayo no. Sangoni kula sangoni. Ndol sing waro butone. Nah, langsung 1 juta wow. Coklat alias 5 wow. Ora apa. Tambani no. Nah, no. Oh, hati-hati ger.
Aduh, Warsito. Tiba lara Warsito. Kok jenak bagus. Ah. Aduh. Awas hati-hati ger. Hati-hati ger. Aduh. Sinuwun. Aduh. Ayo langsung no. Adicara ini tasik kata. Aduh. Mangan to. Nyam. Ayo no. Waktu ini patas. Awas. Waktu ini patas dihitung dewi. Ya. Loh. Loh. Ayo bon. Gometuli alon-alon nih. Digometu alon-alon. Tulung ono, gometuli. Putrajaya. Hati-hati nok ya. Nyambut gawe wonten Griyagung pelataran Mas Dery Bonsari Kidul dalu punika. Hati-hati yo alon-alon Yai. Loh. Ayo jadil persiapan jadil. Ayo no, jadil persiapan no ya. Tuan rumah, Bapak Atiman, kalian Mas Dery, kini no. Dole Dery kini no. Butone arep pamit, butone ape pamit. Dery kini no, Dery. Ayo no, butone pamit no ya. Bapak Atiman, tuan rumah, monggo mriki, Pak Atiman, Bapak Atiman, monggo, katuran medal sawetawis, Bapak Atiman, Ratune Buto ajenge pamit kondur, alon-alon Bapak Atiman nuwun sewu. Monggo Pak Atiman lega rumiyin nggih. Sawetara nggih, monggo katuran.
Pak Katiman. Saderengipun kula wangsul, kula sarenjangan badhe pamit. Kula wangsul lek pamit kali jenengan, mugi-mugi kula wangsul boten wonten alangan setunggal punapa. Semanten ugi panjenengan Bapak Katiman. Sak bibaring pawiwahan Putra Jaya sakwadya bala reog lumajang Jember kalih bala-bala yaksa. Kula ngaturaken matur nuwun mugi-mugi panjenengan wis saged ngrembaka, saged pados mangupa jiwa rejekining saking Gusti boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Mugi-mugi putra kula Deri ditasokaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak kula pamit nggih Bapak. Kula wangsul nggih Bapak. Ayo, aduh, jadil persiapan jadile.